Lamun dari kota, aranana kota kedung bunder. Nggih, kula saksini, Pak. Saksinana ya. Nggih. Koga arepan mrene gini dalane ka monde kena. Dulati, Pak. Gulati Emen-emen tuh gini. Emennya ki saking kita nih boh, matanya wis tua. Wah, nah. Hei. Astagfirullahaladzim. Waduh. Ada ketek tua metu sing alas. Ketek tua karo ketek bocah. Cek. Kini siapa gini? Apa ini gini? Satuan manusia apa wong bener? Ah, anak ketek bisa ngomong. Astanaga, disangkai apa sambian gih? Ah, disangkai apa? Ah, buka kita mas satuan. Sila ngarani kita satuan disangkane apa? Ya ora, maksude sampean meneng ning tengah ngalas dewekan langkah kang baturi arep bukat kita mepenghuni alas kien. Oh, penghuni alas kien. Ya tutup, tutup penghuni arep penghuni mas setan kan aku. Tadi kin ki bener sampean ki manusia biasa. Lo manusia biasa arep sira. Ya podo wae ki, kita gak manusia biasa. Tole lagi apa sampean ki? Lagi apa meneng ning tengah alat dewekan ki? Ah, ya kita marep lunga-lunga. Aja-aja. Apa? Aja-aja. Sampean sing tukang nyolongi kayu ning alas kin. Aja-aja sampean penebang liar sing anak ning alas kin. Aja coba-coba sampean njokoti kayu ning tengah alas tanpa izin lawan pihak sing berwenang ana ning alas kin. Lamun ora izin, sampean bakal kena sanksi hukum. Lamun negori kayu tanpa izin. Ngerti? Ya, ngomongnya mah pinter aja sama petugas bapak ini. Duduk monggo non si lagi ngarani kita tukang nyolong kayu. Kita mah beli mangan ke beli lok nyolongan bu. Ya bokat, ari wong wis tua mah garap mendimaning usahane, garap mola sejene ora bisa, kokon kuli macul langka kang ongkon, tentune duweni pikiran kang ora-ora luru kayu supaya oli penghasilan. Lo ya bagian mengkonon gak luru penghasilan gaya uang secen hari kita mau beli lokat luru kayu ku beli. Lamun sampean beli lokat nyolongi kayu ning alas kian lagi apa sing sebenarnya sampean ha? Garban balik kita mah. Garban balik. Aduh tuh mengkonon sirane bah ibu calonang pemuda sing ini sobut teman sih lagi garap mendi. Ai garap mendi. Kita takon kelawan sampean ki lagi apa sih sebenarnya kene? Kita ki lagi butek kini. Butek. Arepan mene beli ketemu dalan. Iya. Muter maning mene. Arepan mana lempeng balik maning mene. Butek luru kanggo tuku bakone langka duite konon. Beli. Bokat pengen mangan sampean ora duit kanggo tuku ning warunge. Beli. Arekun butek mikiri apa? Hah? Ayah mutak mikiri jalan beli ketemu-temu betul di bari deh sirang wani nemen-nemen temen. Wah sirangnya kita di apa sirang kita di pemuda Arman di sirang calon tanda calon petugas ki hari kudu ngomong mah. Calon tanda aku calon tamtama calon prajurit ki manusia nih. Jadi sirang ki calon prajurit ya. Enak. Apa? Ari prajuritku kudu pinter segala-galane. Pinter segala-galane. Ari kudu ngomong apa? Kita kaki bagian tua-tua kayak kene dia prajurit. Apa? Prajurit.
prajurit. Sampean wong wis tua dangklak, wong wis kari modare baik, ngaku-ngaku prajurit ki. Ora pantes sampean jadi prajurit karena mengingat usianya sampean wis ujur, usianya sampean wis lanjut, ora pantes sampean nyandang gelar prajurit. Ora sapa beli pantesku. Ari prajurit ku kudu bisa ilmu bela diri, ari jadi prajurit kudu bisa pencaksilat kanggo tameng negara, kanggo bok menawa ana bala pekewu, sampean sebagai prajurit bisa menanggulangi ki. Oh, kudu bisa plundat plandit. Kudu bisa plundat plandit, kudu bisa bela diri, kudu belajar silat sampean ki. Oh, konon. Ya iya, ha? Oh, sing kaya apa iki kenong? Ai, rika ki orang arti konon. Bisa manang beli ngarti prajurit ga? Beli bisa mencak. Beli bisa silat. Oh. Ngomong mah dadi prajurit sampean ki ya. Bela diri ora bisa-bisa acan sampean ki. Sing kaya ngapa iki kencak jari. Ki, ari kudu ngomong. Bokat sampean durung kenal ki. Jagoan ki ari kudu ngomong mah ya. Oh. Jeger, biasa gulet, biasa jotosan kita manusane. Kenai ilmu bela diri kita wonge kiki. Cira ku. Ya. Iya, pantes. Are kudu ngomong Mama Chandra sing ampel belajar bela dirine ning kita kana. Kana Chandra. Are kudu ngomong mah. Beli siapa maning? Ka bapak tuan rumah, Bapak Mukidin, Bos TKW belajar bela dirine ke karo kita kiki. Oh, lah iya iya. Mulane sampean kudu percaya ka bapak yang belajar bela diri ke karo kita wonge. Cok sih kayak apa kita pengen berubah, pengen belajar kita. Pengen bisa? Iya, kayak apa cok? Sekiranya Rikaki masih kuat tenaganya konon. Oh iya, mudah-mudahan. Ah, lamun sampean masih kuat tenaganya, delengen ya. Kita garap mencah, kita garap silat. Oh, silat. Kita garap belajar ilmu bela diri ya, kaya. Oh iya. Delengen sampeane. Ya wis rob. Awas aja merem. Beli. Oh, cok kayak apa? Pasang besi-besi. Oh, ah, ko. No. Bro. Ah. Hop. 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 Lap. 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 Hop. Lap. Lap. Sat. Lap. Ko. Pun. Wis beres kok. Pun ku jurus apa kon warane to? Ngerti beli jurus mau? Ah, beli. Apa jurus mau sing darani jurus pancarawut? Kun go. Iya. Kapa panca lima. Rawut apa kenane? Iya. Gedang bosok. Lep. Lep. Ya beli. Iya. Ana luian gesek. Lep. Iya. Kerupuk. Lep. Oh, iya. Ya beli. Gula watu. Sing wis dipai banyu angger dilep. Lep. Iya. Oke, mata ki aja meneng baik ki. Mata sing lincah sampean ki. Konon. Kapa nak laya panitia. Iya. Nggawa gula watu disegat dingin. Aja kosi mancing ning kerobongan. Oh. Bokat ora keduman kaki ditambani kerebak. Lep. Kukun iki. Kukun go. Ah. Oh, itu di jurus maga, jurus pengelepan. Jurus pengelepan. Oh iya iya iya. Apa sing bisa sampean iki ya? Ah, jak sapisan maning yo kita lebak kene. Wis paham durung? Anjak kita ne pengen belajar. Nah, ngapa pengen belajar tiruan karo kita? Iyo. Bisa beli kok ning gawane sampean ka? Ah. Ya ditumpakaken ning apa-apa glodok apa. Iya. Awas dilengaken ya ki ya. Sing tegak. Bisa yo, priwet. Pasang besi-besi. Go. Aja aya goyo kaya ngonon. Priwet sih. Sing tegak. Yen cok. Ha. Oh. Jotos. Jotos maning. Aja tegang. Ha. Rapat, walik, lep. Hajar. Buat. Buaya. Aduh. Aduh. Wah. Sampai ke blow on gak sobut gini. Dapat. Aja-aja sampean ge pinter. Waduh, dudu musuh kayak kenen mah. Wah. Oh. Bu
utang asobut gana. Hari barangnya makin lagi indah-indah masa prajurit beli bisa gulet. Bagian doyok-doyok kaya bang papat masih sanggup kita lagi. Dudu bocah ke sombong anakan siapa sekarang ya? Alah, mana Melayu ni kah? Ngidul-ngidul mana? Nancak gunung? Kodingin . Senajan sampin sumpah sun masih tetap kelingan kang kaji bos gabah sayang lagi waktu masih barengan Arjuna Gadir sampean ngemani kula pada kula kumbengakti kang kaji bos gabah sayang nurut sapre sejen papai denu ngomong arep mangajeng balen takdir sing ora kena dipungkir papai ringo Arjuna bulak sayang sareng Acep Minangkani Arjuna gadal wong kang paling eman lan sayang Kang Kaji bos gabah kang hormati astagfirullahaladzim la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kok tiba-tiba nyi endang saring lamun pikiran beli karuan apa maning ning waktune tengah wengi kelingan nalika isun nembe dikawin ing Mas Jakarta kasih sayang pelayan mesra sareng nok dewi sing de papai danang dewek nok dewi sing de papai danang kang kajine kedih tapi setelah isun lawas rumah tangga kok kenang apa sampai bisa terjadi sing kaya kene nasib temen nelangsa temen batine nyi Endang Sari setiap dinalan setiap bengi rasa pepundulan rasa arep-arepen kaya dongol kaya platus bayangane Kang Mas Jagatawa Kang sareng papai Andrian bekas majikan dewek sing dijalu sampun sengongok lali kelingan nalika permisi kelawan Nyi Endang Sari yang bawasane sampe narep usaha pengen bahagia kaken atine wong wadon Kang Mas Jagatawa ninggalaken Gunung Cerme Nyi Endang Sari nembe melahirkan si jabang bayi telung wulan lawase sareng mamaya dijamat calon majikan dewek mamaya Andrian bekas majikan Kang Kaji Bos Gabah kang ngormati Layap. Hai layap. Siapa kan lewat kah? Aduh Aceh, kita Bu. Kang Mas Jaka
kata wadudu ya. Duduk. Kemana kah? Bapakmu kidin kan, Bu? Kan kah? Iya. La ilaha illallah, apa sih saking pikirane kita ta ya? Saking matane sampean. Yang wis bertahun-tahun ditinggal ning laki. Iya. Setiap dina ngarep-ngarep setekane laki, dina maning dangdan kanggo laki beli teka. Dina maning pemaning paesan kanggo laki angger ora teka. Angger beli teka ya, Bu. Bingung bakal wis mengkenen. Aduh melasakan. Ya Allah, dinambang dawa dipegat beli. Diberesi beli. Diberesi ora ya. Jari kita ku wong lanang bakal wis bosen rumah tangga tinggal teka bae ning kene. Gunung ya, cerme, gunung gede mene. Kita ku wis bosen kon rumah tangga karo siraku. Ya. Wis beresan bae. Kita ku yang ora emong ora apa. Beli nolak ya, Bu ya. Wong lanang mangkat sing gunung gede. Ya. Sing awit kacung jaka sawangan telung wulan. Umure. Sekine wis dewasa wis perjaka, durung ana teka-tekane. Durung. Kegila-gila ampun. Lamon lirik ibarat wesi makaraten sampeanku. Wong wadon kak kewilange estri, esi ku adem teriku telu. Wong wadon bisane adem dodoki barang sing telu. Apa Pak kono, Bu? Sandang sanding sandung. Disandangi bengen. Lagi masih bebarengan ya disandangi. Disandangi ya, Bu ya. Disanding ya masih bebarengan disanding kesanding bae. Kesanding. Sing wis lawas ora disandung-sandung, Masya Allah. Pengen disandung sampeane. Mandan apa perane wayamene disandung. Ya mene beli perkula. Toli teglimbangaken. Coro. Beli ngerti. Ya rimong wadon ku nanjang kepe ku loro. Kunu loro kunu, Bu. Ya iya rata-rata wong wadon rancajawat gawe loro cangkemku. Siji cangkem kien? Sijine. Oke. Ya. Arikin mah rumbarangrang. Baso. Mancing. Prasmanan. Masuk. Pangsit. Mlebet. Arikun si, Bu. Arikin mah ya kudu. Iya ya, Bu ya. Keceluk duwe laki mangan warek lan tiangker. Krunya. Kiki anak ilangka kini. Permisi jebujer. Reang ki pengen dadi wong sakti. Pengen dadi wong hebat. Ya. Arep mendisun senange. Arep mendisenange. Arep ngelamar calon tanda. Apa sun calon tandaku? Ya, calon ya. Prajurit. Waduh. Setengah wulan kita mau wirid bae ora lambe ampe doer. Dongakaken ya, Bu ya. Mandan apa anak kita sukses dadi prajurit kayak awak-awak ka ora? Bladus. Tentune anak kita ki serba keren. Iya. Pakaiane keren. Celanane keren, sepatune keren, ning pinggange anak, anak pestole. Mandan apa enak kita sing dadi wong tua oleh penghargaan. Mandan apa dihargane ya, Bu ya. Iya. Lah, kin mamikire anak, mudah-mudahan bae kacung jaka sawangan sing duwe cita-cita kongkon terlaksana. Iya. Kin mah kita ne arep ngibur bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Seroga, Bu. Bapak Mukidin sareng ibu Estri. Ibu Etri kuno, Bu. Ibu Etri, iya bos TKW. TKW. Kangge Pak Bangbang minangka buser Gebang Sari. Ana beli Pak Bangbang. Ana nih ngana. Iya. Kanggo Aa Anto, Wong Gunung Sari. A-a. Masih kanggo Mimie Gori salone kedik sing Gunung Sari. Iya. Aa Cepi, Wong sing paling sayang. Iya, Mimie Gori sing binaria. Sari ya, Mang Sari ya, bos TKW sing buta payung, Mimi Gori sing binaria, Pak Bangbang di usah waru sun mendiparane nuruti karepe buser Gebang Sari, Aan tawang sing paling sayang. Percuma bertahan sun mati harapan, selalu Aa tegar sayang. Pabang bang paling emang
Sari, Aa Anto, Wong Gunung Sari, Aa Anto, Wong Gunung Sari, Aa Anto, Wong Gunung Sari, masikan gong Mamai Jenal, Wong Gunung Sari, Mamai Jenal, Mimeria, Mamai Jenal, Wong Gunung Sari, Mimie Gori, kaya remuk balu. Nusuk jantung Mimi Gori, Mimi Gori, Noknita, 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 Sucine ikrar cinta dirusak sampean duwe wong lian. Sayang Pak Bambang Eman, Pak Bambang sayang, percuma bertahan sun mati harapan, selalu ayah erepan, Acepi paling sayang, Acepi Arjuna Gadel, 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 Anto Wong Gunung Sari, Pak Bambang sing duwe puser Gebang Sari, wong sing paling sayang, Anto Wong Gunung Sari, Anto Balung wis percuma cintane nusuk jantung. Pak Bambang Nok Ika, Nok Nita, Nok Nita, Nok Nita, Nok Nita, sucine ikrar cinta dirusak sampean duwe wong liyan. Mamai Jenal sing paling sayang, Aa Anto Eman, Mamai Jenal Aa Anto, beli usah waru sun mendi parane, nuruti karepe batin. Gunung Sari, Aa Anto, Aa Anto, Wong Gunung Sari, percuma bertahan sun mati harapan, selalu Sri Kandi pari, Sri Kandi pari sayang, Sri Kandi pari. Mas penganten, penganten, mas penganten, mas penganten, mas penganten, Mamai Jenal Wong Gunung Sari, matur nuwun Aa Anto, matur nuwun Pak Bambang sing duwe buser Gebang Sari. Astagfirullahaladzim. Oh ya Bu ya. Gila-gila ilahi Allah. Kabeh wong lanang ya Bu. Ya Bu, apa wong lanang kundung ngolah konon kekelingan nalika waktu semana ora. Wis wayahe Pak kawe meneh ya Bu ya. Bu, tulung Bu, tulung Bu. Aduh, suarane nakit. Aduh Bu, aduh Bu tulung Bu. Aduh Bu tulung Bu. Cak sapa? Ibu. Menang apa keren? Ika Bu ana sing utak-utak Bu. Ana sing utak apa? Ika utak-utak wong Bu. Utak-utak apa? Ika Bu merendekakan Bu. Ika Bu ngarep Bu. Ika Bu. Ika Bu. Bu Ika Bu wong Ika Bu. Jagian Bu. Di wonge. Ika jagian. Ika jangkar gangkrok iki. Jagian Bu. Cara. Iki jagian. Bu. Jangkar gangkrok. Bocah meneng. Yakin ge? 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 Seri ganas kin aneka tunggal bakal bengikin bayar awas.
Cari ke cari. Lara ke bu. Wis masa campleng ngarai nira. Kegila-gila pun gini. Hari apapun. Sangkala teka talang tulung, talang tulung. Hah? Gulat maning sirani ya. Hah? Aduh bu. Ana sing ngeropok kulak ibu. Ngeropok? Ana sing gulat kulak ibu. Ucaran sejawa? Iya bu. Rombongane Mama Yanto? Rombongane buntung ika bu. Ngece. Awas sirah buntung. Apa mene munggah sirah bongkan. Masalah apa sirah gulat karo bu? Masalah apa sirah sampai gulat-gulatan masalah apa caka sawangan? Ah. Bu. Non. Lagi enak-enaknya lunga. Iya. Ana manusia sing nantang karo kula bu. Barang anu manusane ora dhewekan gini bu. Wong pira sayang? Ana 44 bu. Astagfirullahaladzim. Ngeropok kula. Aduh biha. Bu. Senang getas dikeropok. Entas ditabokin, entas dicotosi bu. Dicotosi apa? Dicotosi wong mau bu. Sing 450 ku. Iya. Dijotos cung. Iku bu, sampai pada abang pipine kula kenang ditaboki ku bu. Ditaboki. Iya. Ning wong mau. Ning wong mau bu. Pipine naboki kaya kene ta cung. Kaya kono naboki. Iya. Iya. Tapi sampean ku menek naboki bu. Maksudnya macara buhun. Contoh konon naboki. Iya bu. Kurang ajar temen Bu. Tulung anak-anak Rika bu. Sira cangkeme monyong kenang dijotosi. Yah. Kin magawan gini bu. Ah iya beli kelingan. Asalnya sirak kecangkul lawangnya kita kaya. Si sampein gua nalawang itu bu. Ayo bawa tuh nalawangnya coro. Abang tahu irang lawangnya. Ya coklat beli irang. Mengapa sih? Pangor bu cakku. Bu. Tulung bokat uang yang udah merenekakan. Encang selamatakan kula anak kesampean bu. Kok ibu neng jaluk tulung neng pak bang bang sing dua buser. Gebang Sari. Lah iya bokat mene tembakan bae cekere. Tembakan bae ya. Iya bu. Bu, awas ya bu ya bokat mene kakan bu. Iya Raini Rama, pokoknya wong tua, wong dawuh kegila-gilan pun. Kulane karep umpetan dingin ya bu ya. Mana. Awas bu, awas bu. Cari gemas secamblong lah wis. Manjingnya mamene. Mula apa bika wis ora peta anak kita kula ilah ibu. Iyan, manjing umakin. Yang iya wongnya teka mene kula ilah ibu. Manjing umakin. Enak sama dikunci bae lah wangnya dikunci. Wis, dikunci apa nih? Oh, manjing. Jih, mana wong punya? Wis, man. Loh. Simpak aku kolot. Iya manjingnya umakin. Astagfirullahaladzim. Aduh, kipit. Iya, umakin tapi ini. Kok dikit? Lah, kayak umay kita. Encang madep mene Raine, encang madep mene. Ya Allah. Beli samar beli pangkling. Bagian wis bertahun-tahun ninggalaken. Kayak kamas cakap tawa sampai. Kamas cakap tawa. Iya. Ya Allah. Kelingan beli ning kula. Endang dudu siraku. Iya endang. Kula Endang Sari. Endang Sari ya. Benar sampean ka Mas Cak ketawa. La ilaha illallah iya. Suamiku. Kamas. Endang. Kamas Cak ketawa. Kamas. Kamas. Duri apa? Aja ceroboh. Rada tahan diri. Mending lakine kita. Lamun dudu lakine kita. Wah, awis. Tapi beli samaan beli pangling. Iya, andeng-andengnya matai lalate. Bahkan ning sepinggire bolongan cungur gak kun lakine kita. Wah, iya. Kang Mas. Kang Mas jaga tawa. Engko gak sirane bener beli siraki. Endang dudu. Kula Endang Sari keluargane sampean. Iya ta. Iya yakin. Astagfirullahaladzim iya. Kok Kang Mas Jaka tawa sekine raine pating pledre. Kayak galeng kepedek.
Lesen wong. Setingan lulu sampian. Tapi bener kan Mas Caketawa? Iya bener. Oh, dingin. Kita kemaning sadar ragu ning sirake iki. Ragu apa sih? Kita ki bengen Endang Sari ku bocah mblejet. Lencir. Lencir cumure bangir. Kinci pating plorot temen ini. Ya wis tuwa ning nganan. Pirang taun dikane ninggalaken Endang Sari ayo. Kang Mas. Dadi Endang Sari sirake. Kula Endang Sari kula. Kang Mas. Kang Mas. Aduh, nabrak wae sih mak. Oh, bujok iki. Angin Kang Mas. Ya Allah. Aja nabrak wae. Kulane saking gugupe. Gugup ya. Saking gemetere kulaku. Iya. Kulaku bleng ngimpi kini kenyataan ketemu karo sampean Kang Mas. Iya, ngimpi ya. Ya Allah. Kok dikit kulane sampean masih waras sehat. Alhamdulillah. Seger buger Kang Mas. Kula kuatir, kuatir. Kuatir sampean ninggalaken Endang Sari bokat Mas sampean wis mati. Blenger. Bujok junior nek kaya pikiran. Ya meriksa kulaku. Dia aja santer-santer ora. Oh. Kang Mas. Iya nok. Ya Allah. Ketemu maning pada tuane. Iya Darmia. Kula kuari kudu ngomong Kang Mas. Aduh Bu. Kangen banget ning sampean. Aduh. Sampean kuncang aja tegelar. Wong ku aja kelingan ning alane Kang Mas. Kelingan yang becike. Waktu pertama kula dikawin ning sampean. Iya. Ya Allah. Kurang aja. Kurang aja. Ya Allah. Hei, hei, hei. Ayo nang, lainan wong. Cok. Aduh, yang dipusing. Ayo Garwani. Eling nang. Menengah, ngajar sampean nega. Ayo. Aduh, bebas. Ayo mumpuni kene. Ayo mumpuni kene. Kurang ajar. Ya, aduh. Astagfirullahaladzim. Bocah. Wang. Ayo. Wang eling nang. Ayo. Ayo. Wani mumpung ning kene rikaku. Kadari jagoan sampeyan nek. Ayo nang. Hari wani mah. Kurang ajar. Aduh iki Bu. Tetotok cokot, cocote sir, amber tambah monyong. Bocah wong wis tua, wani dididir bak maning bak. Kegila-gila siraku ya. Enggak kok kon modar sekalian. Siraku diudag-udag di wonge. Satuan mentekun ku. Corokun ku sing udag-udag kita ku Bu. Aduh, gua. Sampean iki lagi apa kini ah? Marani wong dawuk secara rong coro. Bucak waria papaku. Apa sih Bu? Ya Allah. Hahe baikku. Kune coro sirane menyawa. Ih, apa sih sampean bisane sewot kula ngebugi wong tuaku niku? Rongnak iki kuping ira ki rongnak iki. Wong kaya yang temen di Bangkol ya. Gila-gila ampun kita ki menyengit bae temen duwe anak. La ilaha illallah. Ini. Aduh. Kula dikatakon. Ari apa panja main bak baik. Hah? Bak kakin ki dudu musuh ira. Yoan mau sing ngejak gulat kuwen, Bu. Kin wonge. Sing rimpung kita kuwen manusane. Kin wonge. Iya. Ya goblok sira. Ah, matur karo wis tua bae kalah lah kelakuane mendi tenagane ra iniraku. Hah? Apa sih, Bu? Ari njaluk duit ben wong tua ngotot siraku. Matur gulat karo wong tua kalah. Waduh, iki kena pojok lho. Wong wayang tere bae. So, hei, monyong. Yong, ning anak dewek ora. Semonyong ro monyong. Sirama beli kaya kita neroti sirane bolet boso. Yah. Gila-gila. Rongokna nyong. Nyong rongokna nyong. Iki maning ga. Direken dolanan karo apa sampean ki? Bagian kolot-kolot ku nyong. Ari kudu ngomong Ramanira. Hah? Ramanira, cu. Apa, Bu? Bapamu, cu.
Toli maning dikane samar tah. Pangling tah. Oh iya beli samar maning ya beli weruru acan dadi kunku si sapa si kune. Ah, jadi bener sampai entas gulat karo pemuda kuan. Sobut bocah kuno-kuno. Bocah kuno sobut blundot blandit blundot blandit ngorani kita kuno goblok. Kang Mas cak ketawa. Wis gak Mas maning wis tua kita babai ya. Ah iya. Ki. Apa beli kelingan sampean? Hah? Nalika sampean permisi karo kula. Bocah umur 3 bulan diarani narpan. Yakin bocah ganti narpan mah bapak reyang kana. Ai bapak nira tak kana. Duh, sampean ku ya. Diarani. Iya nak. Diarani ompong monyong. Kok tidak oli. Sekine diganti ning kula jaka sawangan. Kin ki tembleke sampean ke. La ilaha illallah paingan tembleke kayang kenen. Bibit tembleke kayang konon. Loh iya loh. Ini bakul darah dagingnya sampian keturunannya sampian jaka sawangan iki la ilaha illallah astagfirullahaladzim apa la ilaha illallah nyembacung udah deh jangan ganggu gue emang lagi bete nih lo apa? Si lagi ngomong karo wong tua ora. Sok ngomong. Ngomong beli. Sampean bapaknya kula. Iya. Aduh dua wong tua. Sudah jelek, tua item hidup lagi. Loh ini loh. Ngono gua laden anak bojong kubriwin ngono. Sira kudu buruki sapa kaya kono. Hah? Bu pula kasih buruki, Bu. Ya hormat beli karo wong tua kucoro. Jari siraku butuh pendamping wong tua selawas-selawas yakin wong tua nira saya suruh itu anu suruh nyembah Jawa baik Jawa bae. Aduh gengsi Bu kalau ngomong Jawa saya tuh kederan Bu jadi pengen bahasa Melayu iya bahasa Indonesia bener ibunya beli ngerti Jawa baik kacung lah makanya gaul Bu jadi orang tuh gaul ya Allah Gusti. Jadi sirap beli kelem nyembak karo bapak nira? Enggak ah. Jawa embong? Enggak. Mong bahasa ene mong? Aduh tidak bisa saya sama bahasa sini tuh Bu. Oke, kalau begitu kamu mau apa dengan ibu kamu? Ayo mau bicara apa? Ayo. Yang enggak begini Bu. Ya begini apa? Saya ini mau itu. Mau apa bonyok? Mau itu takon. Bu. Aduh, ri kaki. Jangan galak-galak bener, Bu. Galak-galak basan di tekepret sira. Mono sembah bakti ayo. Dadi kinki wong tuaku, Bu. Bapakmu. Bapak. Iya, mono sembah bakti. Pak. Nun. Bapak. Nun. Anak, Pak. Anak ya. Aduh. Ayah. Ya, Dede mau sembah ya? Oh iya, Dede. Ayah, Dede monyong. Ya. Anak-anak aleman bloli sampean. Dede patah kira kroak, Pak. Ya maksudnya mah Bu ngilangaken rasa kangen karo rindu maring bapak. Ari wong kampung-kampung bae, Cung. Ya, Bunda. Tolek. Heeh. Bun gaclek ih macam mana Bu mau karo ayah ya nen ayah oh kabai oh gini enggak apa ya Bu sira mangungsep bae bakal lebak kuwenku maning-maning bocahku itu semuanya bisa doyoknya di jendong maning di jendong jadi benerkin bapak sing ayu juga Bu maki-maki bapak nira nah pak no. Rasa kangen lan rindu sekian lama no. Kula orang ketemu kelawan sampean kangen-kangennya kula pak pasti sira kangen karo wong tua uga sebaliknya kita kangen karo anak ini ya gak pak priwen nang ngcang sampean ki priwen bener sampean ki dadi wong tua kula iya pak
Nun. Sampai ke dua kerasaan beli sih pak, atine kau. Priwet sih nang. Apa sampai orang kerasa kau non? Beli sih nang kita Hongkong kau bayar kerja. Rabia sampean bokek kula aku pas selingkuh karo wong lanang sejen pak. Iya. Selingkuh priwet. Ya sampean ninggalaken lawas. Demenan maning karo wong lanang sejen. Loh loh. Temenan maning. Eh pak, si mantek dadi aneh pak. Iya. Lagi kan, oli setugel dipletet pak. Dipletet? Dipletet nang. Dipletetaken pak. Astagfirullahaladzim. Iku bulan maning oli karo tengah tugel, meletet maning pak. Astagfirullahaladzim. Meletet maning. Meletet maning. Saben esuk, saben sore, pletet maning. Pletet. Pletet cocok tirane karo ambrambles. Ucak kok ngadul-ngadul nih wong tua sing ora pugu lagi. Kuce. Apa sih bu? Wong nembe teka, wong nembe hadir ngomongnya kayak konon sirakku. Wah dasarnya mas sampean ki wong tua wong wadon sing ora duwene pikiran gini. Hari konon sirak kan dapat karo bapak nira. Bu, bapak kan lawas ninggalaken sampean bu. Bertahun-tahun wis sirak. Bertahun-tahun. Ya. Tentunya wis ora demen maning karo sampean ki bu. Bapak ki duwene selingkuhan kayak-kayane mah bu. Selingkuhan? Ai, kapa wong lanang ninggalaken rabine lawas jamane tentunya duwene selingkuhan bu. Sing bener kah? Ai. Apa sampean ora blenak ta, Bu? Iya. Ayo. Lipati-pati wong lanang ninggalaken anak karo rabi wis beli suka terima. Wis ora tanggung jawab. Kaya mau wis anake pirang-pirang. Kaya-kayane wis pirang-pirang anake maning, Bu. Dadi kudu priwe ibune? Jaluk pegat. Jaluk pegat. Ya iya. Ai, sampean ku masih ayu, masih gembleng. Jaluk pegat ibune? Jaluk pegat. Berarti ibune lak harga dirine ya, Cung ya. Ya iya, wis selalu diinjek-injek ning wong lanang. Kaya lanang pun dewek bae ya, Cung ya. Bokat sampean ora payu laki gampang sekin mah bu. Apa? Mejeng kana ning Midarsi. Midarsi kenang setruk. Oh. Los mana jaluk pegat bu? Jaluk pegat. Ya. Beli pengen beli sudi ya kita. Bener bu. Kurang dubur. Kurang dubur. Aduh, yang petak. Apa jang sirane? Balik plus. Nah iya, dusir. Mangkat tamaning sing gunung gede. Diusir maning bu. Wis bagian gak kita mau rib karo anak. Iya. Kuga mangan. Kuga jajan. Apa? Dasar wong lanang lecak lenong. Ki yang macak ora ki yang mong-mong. Bukti deh anak sing ayit masih cilik sampai kini perjaka. Dau teka. Mana? Balik maning mana? Ose. Beli sudi kita rumah tangga karo sampean beli sudi. Ayo terus bu. Sampean aja ajak keluargane. Akeh. Anaknya pirang-pirang. Iya. Bukti deh kalian karo Endang Sari. Ayo mana mangkat maning? Ayo balik maning mana? Ayo bu. Wis pengen ancek wong sampean mana? Mana balik maning? Bae, bu, wis, bu. Mana balik maning? Kita mau wis bagen karuan kekurangan segala-gala. Ayo balik maning mana? Loh iya lo kebangut dan si lagi. Kita sih ngarep nafsu mah. Wis ayo bu. Umay kita. Ya. Ning gunung selmet umay kita si lagi nyingkir. Bakal sebaliknya sila si ngon bantong gue. Si lagi selingkuh. Ayo. Selingkuh. Ayo. Lagi kan setukul di pletet. Ayo. Wis pirang balen sirap meletet. Sing karo tengah tukul. Ayo gal dina meletet kulama. Karo tengah tukul pak. Gal dina meletet. Bonggan sampeane ora teka-teka. Sing penting mah priwen carane. Kulane waya sore meletet. Omaning ketemu sore maning meletet. Panas ta sampeane. Blenak ta sampeane. Oh iya panas. Bakane hubungan karo wong lanang sejen bakane ngandung dipletet. Iya, ayo. Ya bukane sampean beli teka-teka lah tanggung jawabnya sama sekali kelawan keluarga. Dadi wis pirang balen pletet. Pirang-pirang balen. Ning endi? Ah, yang endi genahe bae sesenenge kita. Iya ning endi pletet dukun sapa? Ayo. Si dukun pletet. Kita wa. Wis ajak akan pancareka sampean. Busi. Kula weruh nih sampean. Cukup raup rabi pengen bae anaknya didoli kita mah beli pengen anak didol sampean. Cokok sih lagi. Sampai ku anak pengen orang rong juta siji. Ayo pak. Kita mau orang pengen didoli ku. Marian bae, pegatan bae, ayo pegatan bae. Ayo sih asik. Hore. Ayo terus. Ayo kokonan sing modar. Ayo, sirah. Ayo. Nah, wis ayo cepateni, Bu. Oh, sih. Ayo. Ayo dipateni. Kok dikit kah? Iya, enak metu dhuwur ki. Cih. Hei.
Oh iya. Yeah. Hei. Kok kon dipateni malah oh yes ye. Oh iya. Hei. Paten anak. Beli dipateni gak mati dewe. Kok kon endah wong tuane riang kok kon pada modar kabeh. Aku seneng apa wong tuane wong tua loro pada mati mah. Apa nak? Kok kon pada mati kabeh. Lamun wong tua loro mati kabeh. Oli warisan beli umay tak kedol. Kanggo apa? Tuku motor Vixen. Iya iya ne marai nira sing tukang ngaduk iya. Amber wong tua pada gulet. Wong tua pada urusan. Ari barang mesir aku ngarep-ngarep warisan. Aduh kebu. Ucak usak kudua ngaku raken jemala ngaduk. Wis mana ampura sampe ane. Nah mana mara. Jadi beri ben si lagi. Oh. Wis, mene wis aja pada tukaran. Wis, pada dodok, mene dodok. Nah. Dodok wis aja pada tukaran. Dodok mendi. Kene, ngesor. Ngurusak kenapa pada tukaran ku mene? Dodok. Ikat celana sowe. Ente temen. Orang disoting. Dodok. Ibune dodok. Iya, dodok ngesor. Nasehatan Bapak Nira. Ki, toli sirane ki payak. Sing dadi wong tua lanang. Aja enake dewek sirane ki ninggalaken mbok reyang ki. Kudu napakai dadi wong tua lanangku. Bener kucung, bener kucung. Aja enak plengklangleng, anak semene gedene, sirane ongkongko mana-mana bae. Ki, bener. Toli sirane ki, Bu. Ya Allah. Ya, ni wong dawuh sira rong sira. Sira sing dadi wong tua wadon ya kudu nrima apa sing dadi pemberiane bapak riyang sing lanang aja meneng kelawan meneng bae sampean iki wah bro. Eh buat Ida Mar ngomong bener ah iki dadi suara ibu kita ya eh Mandra eh Dono Beak. Yong biak. Siraku anak kita. Masa nasehati wong dawuk mah. Astagfirullahaladzim. Anu astagfirullahaladzim. Iya ya bu kelalen bu maaf bu. Cukku. Mari ya papa ku pengen bae di kampleng raine. Ku kayak konon bae kita wah. Nafsu beli sampean atine. Sampean mah do pirang menit tugal lorah. Watak sipate anaknya sampean. Iya. Enggal dina kuno kita wah ning darsi bae. Loh iya lho. Kun ku belanja bae berana. Aduh, bujok gini. Wis bene mene dodok dodok dodok. Anu. Dodok ibune. Sirai dodok mani mana? Ya dodok. Serap bu, dodok bu. Nah, konon. Nek, ibune pengen sonoan karo acu. Oh, barengan bu, mangga. Beri begini nek. Serap, tuli sampean kusingin di siki tawa. Ya ilah lo yang tas kerja cek. Nggal dina ya cung ya. Ibuku ngarep-ngarep kayak dongol kayak pelatu. Iku bapak. Mohon baik. Oh, gini. Oh. Maaf, maaf, kita wah maaf. Jadi gini memang gini ya. Priwin selama ninggalakan keluarga karo anakku ningen di bae sampeanku. Kita ki kerja bae. Oh. Jadi mangkat sing gunung cermin ninggalakan sira nembe lahiran bocah kian jadi kita beli buru jelas nyengin anak kita ku beli buru Pak maafakan kula bok kula sawon kelawan sampean sing dadi wong tua pak. Iya nang sebaliknya kula njaluk tanggung jawab sampean sing sebagai wong tua lanang priwen sampean kanggo didik lan membina kula supaya tumbuh dewasane kula dari manusia kang terhormat bisa menciptakan sumber daya manusia sing berkualitas atas dasar perintah lan tugas kewajiban kula kelawan sampean kang sebagai wong tua bener lagi ngomong mah iya kunku kesalahan kita wong tua kuno anggo jadi dituntut ning bocah nom ke yang rasane gretes ning ati
karena ditinggalakan sing awit cetet. Lah. Sagi henang. Prepun Pak. Karena kita kiwis kumpul ya. Nggih. Akun mah urusane Kanjeng Rama, Rama bakal tanggung jawab. Tanggung jawab. Matur kesuwun Rama, matur kesuwun iya, Rama. Iya, iya. Monggo nenang. Prepun. Dadi kita iki sing kono sing gunung cermin ninggalaken siraki tekang cerpon diauk nang diauk nah ceritane dupai anugrah ning wong gede. Oh dupai anugrah ning wong gede anugrah kang kaya ngapa iku Rama? Jadi setelah kita ngabdi ning wong gede terus dupai anugrah jabatan pangkat lamun jaman sakieun. Oh, gelar. Gelar. Iya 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 ya. terus. Sira ye kita wa yen imbalanane kita sira tak dadekaken Ki Ageng. Oh, gelar sampean Ki Ageng? Iya. Teng pundi? Tepate ning Rawagatel. Oh, dados sampean sampun kaangkat gelar Ki Ageng Rawagatel. Bu, bagjane sampean sing dadi wong wadon, Bu. Berarti ninggalakan keluarga gak beli sia-sia ya. Beli sia-sia, beli selingkuh, beli apa? Iku lah percaya sama sampean kita. Dadi aja maning-maning sih aku main pletet bae aku. Oh. Kulane cemburu ning sampean kuatir. Kuatir wis duwe rabi maning. Oh, iya. Pak, lamun bener sampean wis oleh gelar Ki Ageng Rawagatel, ya mangga kula ki pengen uripe rada mengkota ya Bu ya ning kampung bae ya, aja ning kampung-kampung bae aja ning gunung-gunung bae Rama. Iya dadi bakane sira wis ketemu kabeh wis kumpul kabeh sira bakal tak boyong. Oh tak boyong ning Cirebon ning kota konon bakal dadi wong kotaan ya Bu ya dadi wong kota dadi wong kota makana beres karena iya. Sopan santun kudu dinggo tata bahasa kudu bisa angga unggul Rama sedurunge mangkat ninggalaken tempat panggonan iki tumrap ananing Rawagatel kulan jaluk di kidung dingin Rama. Oh. Ning Kanjeng Ibu. Iki kene. Kaya-kaya makini kaya-kaya. Ya. Umamone blesak bagus, kaya-kaya mah jadi dalang bapak gitu. Ya kuwon penghasilane Kanjeng Ibu dadi sinden dadi karaoke, tukang karaoke. Oh, dadi tukang karaoke. Nggih. Ya, oli pirang wulan kacung ngaroke kah? Oli telung wulan mah Bu. Jaka sawangan sing dadi ondel-ondele. Iya lah. Iya. Kula sing nembang. Jaka yang apa sih aku hari ini? Aja maning kula anak sampean jaka sawangan gak pinter enak suarane kita wak. Iya. Iya ta Bu. Cung amber ramanirane weruh suarane sira. Jak seluk kayak apa? Dihormati Pak Bang sing duwe buser Gebang Sari. Konon. Anto sing Gunung Sari. Terus sing duwe hajat? Iya. Bapak Mukidin, bos TKW. Iya. Karo Mamangkus bos tahu. Ayo, Rama, Ibu, apa jare nok nurasa bae? Iya. Yeah, serok dihormati Mimi Gori. Mimi Gori. Iya. Sing duwe rias salon. Iya, sing duwe salon. Oh, Bu. Kelingan lagi berkelana. Awas kejoget ki Bu Rama. Ditarik Rama nirane cung. Kelingan ora Rama waktu pengen sampean. Ingat nostalgia. Pak Bang sing duwe ser Gebang Sari. Ling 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 o kekasihku. Lincah tetanggaku diam diam engkau menciumku hadiah ulang tahunku taubat pada suatu
hari yang indah. Babang Bang, di pesta ulang tahunku. Awal-awal Ibu Depi. Diam, diam Pace. Engkau jatuh cinta kepadanya. Oh ling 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 Babang Bang, Minangkabuser Kebangsari. Kanggo Babang Bang, Babang Bang matur nuwun. Buser Kebangsari. Kanggo Mamai Mukidin, iya. Bos TKW Babang Bang. Kanggo Mimi Gori Aanto sing duwe salon. Iya. Tobat, ayo Bu dipukul Bu. Masih kanggo sapece Mas Penganten. Mas Penganten ling-ling Mas Penganten. Sekarang Mas Penganten dia ada lagi. Mas Penganten dia kembali ke negerinya. Siapa? Nokrita. Tinggallah daku kini seorang diri. Cinta bersemi di hatinya. Mas Penganten, Yayu Penganten. Ling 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 oh kekasihku. Babang Bang, bila kau kembali lagi bersamamu seperti yang lalu. Oh iya. Kekasihku oh ling ling ling. Babang Bang, kanggo Buser Babang Bang Gebang Sari ya. Masih kanggo Mas Penganten Yayu Penganten. Wabil khusus kanggo sapa cik? Kanggo calon tuan rumah. Mimine Adi Jama. Masih kanggo Pak Bambang. Kanggo Bapak Kadi. Iya. Ling ling sekarang Pace. Kini tiada lagi. Oh, ya? Dia kembali ke negerinya. Tinggallah daku kini seorang diri. Cinta bersemi di hatinya. Babang ling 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 oh kekasihku. Bila kau kembali lagi Yayu Penganten Mas Penganten bersamamu Babang Bang seperti yang lalu. Babang Bang kekasihku oh ling ling ling. Aduh obat suarane. Suarane ya bisa nih bagus semene umak ya oleh ngaroke. Oh Rama konon wis bagen numai wis bagus gabak kasira pengen bebarengan mah ayu mang. Kulane sida diboyong mana? Ayu boyong mana mung Cirebon. Ya ayu gajak kesuwen kita wa. Ayu cung mana nih? Ayu bu. Ayu bu. Aku lah bakal mati sepanak-panak. Ayu cung. Ayu Rama.